Kitab Nehemia bab kalih ayat ingkang setunggal ngantos kalih doso. Ing sasi nisan, ing taun kang kaping 20 paprintahani Sang Prabu Artasasta, naliko aku nindakake kewajibanku nyawisake anggur, aku njupuk anggur dak sausake marang Sang Noto. Sarene aku katon sedih, kang pancen durung tau kelakon ono ing ngarsani Sang Prabu. Sang Prabu banjur dangu marang aku. Yo gini, siro kok katon sedih, senadyan siro ora loro. Siro mesti nandang prihatin, dadine banget anggonku banjur wedi. Unjukku marang Sang Prabu. Sang Noto, mugi sugengo ing selaminipun, kados pundi anggen kawula mboten sedih menawi kita pakuburanipun para leluhur kawula menika dados gempuran soga puranipun sami kabesmi. Pangandikane Sang Prabu marang aku, yen mangkono apa kang dadi panyuwunira. Ing kono aku ndedonga marang Gusti Allah saindenging langit. Sarto banjur munjuk marang Sang Prabu, menawi ndadosaken keparenging karso dalem duh Sang Prabu, so menawi abdi dalem manggisih wonten ing ngarso dalem, mugi kersa ngutus kawula dateng tanah Yehuda, dateng kita pakuburanipun para leluhur kawula. Kalilanono menika kawula bangun malih. Ing kono pangandikane Sang Prabu marang aku. Nalika iku Sang Prameswari lenggah ana ing sanding dalem. Anggonira lelungan iku bakal sepiro suwene, lan besok apa anggonira bakal bali. Lan Sang Prabu banjur kersa ngutus aku. Sawuse aku matur bab wektune marang panjenengani, aku nuli munjuk maneh marang Sang Prabu. Menawi Sang Prabu menggalih prayogi, kawula mugi panjenengan dalem paringi serat-serat dumateng para bupati ing sabranging benawi Efrat, supados sami nglilani lampahipun dalem ngantos dumugi ing tanah Yehuda. Menapa dene serat dateng Asaf, ingkang rumeksa kagungan dalem wono, supados nyukani kajeng dateng kawula kangge dlurunging gapura gapuraning betengipun padaleman suci, kangge baluwartinipun kita, tuwin kangge griya ingkang badhe kawula enggeni. Sang Prabu nuli iyo njurungi panyuwunku, amarga astani Allahku kang moho mirah ngayomi aku. Mangkono uga dadine nemoni para bupati ing sabranging bengawan Efrat, sarto serate Sang Prabu dak tampakake. Ono dini mangkatku iku awit saka dawuhe Sang Noto, nganggo diiringake dening para panggedhening perang kanthi bolo jaranan sakwetara bareng Sanbalat, wong ing Horon lan Tobia, wong Amon kang dadi abdi, padha krungu bab iku temah banget anyeli atini, amarga ana wong teko kang arep gawe raharjani wong Israel. Kacarito aku wis tekan ing Yerusalem. Sawise telung dino ana ing kono, ing wayah bengi aku tangi karo wong sawetara kang melu aku. Ora ana kang dak kandhani apa kang diosekake ana ing atiku dening Gusti Allahku tumrap kang bakal dak tindakake ana ing Yerusalem. Senadyan kewan ya ora ana kang melu aku, kejaba mung kewan kang dak tunggangi wae. Aku banjur metu ing wayah bengi ngliwati gapura lebak, ngener ing sendang ulonogo lan ing gapura pawuhan. Sarto niti prekso balu wartini Yerusalem kang podo mobrak mabrik,
lan kapurane kang padha kaobong nganti entek. Aku tumuli bacutake lakuku menyang ing gapura sendang lan blumbang ratu. Sarene kewan kang dak tunggangi ora bisa liwat ing kono. Aku banjur mlaku munggah metu ing kali asat ing wayah bengi kelawan niti preksa baluwartine kelawan triti. Aku banjur bali lan mebu metu ing kapura lebak. Mangkono dadine aku nuli mulih. Ana dene para panggede ora sumurup aku mentas menyang ngendi lan apa kang wus dak tindakake. Amarga nganti temeka sprene aku durung kandha apa-apa marang wong Yahudi. Dadiyo marang para imam utawa marang para panggede. Dadiyo marang para kang ngasta panguwasa utawa wong liyane kang kaampilan ayahan. Ing kono wong-wong iku banjur padha ndak kandhani. Panjenengan sami nguningani ing kasrakatan ingkang kita alami menika. Inggih menika pilih Yerusalem dados gempuran lan gapuranipun kabesmi. Milanipun sumangga sami mbangun baluwartinipun Yerusalem supados kita sampun ngantos kalajeng-lajeng dados cacatan malih. Nalika padha ndak kandhani kaya apa anggonku wis diayomi dening Gusti Allahku kang Maha Mirah sarta apa kang dadi pangandikane Sang Prabu marang aku ing kono pangucape. Inggih sumangga sami tumandang bangun lan kanthi ngetok kekuatan anggone padha nglakoni pagawean kang becik iku. Nanging bareng Sanbalat wong ing Horon lan Tobia wong Amon kang dadi abdi sarta Geshem wong Arab padha krungu wartani iku nuli padha moyo ilan ngremehake pangucape. Menapa to kang sami panjenengan tandangi menika? Menapa panjenengan sami sumedya bali lo dateng Sang Prabu? Aku mangsuli marang wong-wong iku tembungku. Gusti Allahipun saindenging langit. Inggih panjenenganipun menika ingkang murugaken kula sami saged ngrampungaken padamelan kula. Kula para abdinipun sampun sami samekta bangun. Nanging panjenengan sami boten kagungan panduman utawi wewenang lan boten badhe dipun enget wonten ing Yerusalem.